buat Ibu Dwi Nawang Wulan, Ibu Komisaris Utama. Rina wengi Dorang tung deh. Dong tung. Oh. Jalan. Dorang tung deh. Dong tung. Kowe iki piye to? Pak semuk tuthuk. Kowe kok siap. Iki lek nandur panitia sedina sedina tukul. Lah kok mau jebol lho? Awakmu ora ngrasakne aku mangan kentekan capcay kon duket anteri lah. Kentekan apa? Capcay dibadhok cah-cah aku ora dinyek. Lah mau tak tawani ora gelem. Lah aku ditawani sore mau ketemu Pake pas salat. Pake sapa? Sing sujud bendina niku. Pak Dirut kuwi, Pak Sujud. Pak berdoa. Ha iya, Pak Sujud to. Asma kinarya japa? Pinjane mriku mesti selalu berdoa. Nggih, kula niku teng pundi-pundi ya didongakne mawon kalih Pak Sujud niku. Didongakne apa? Nggih didongakne seger waras sehat selalu. Apa kowe roh lek Pak Sujud donga? Mendina kan basapan kalih kula. Setahun mboten kepanggih, akeh ketemu yo nyelot suwe nyelot enom. Sapa? Pak Sujud. Nyelot timur. Ngangge tembung kawi. Basa sing alus. Nyelot timur. Nglungsungi kados kula. Potong kamu. Ora pareng kok wong. Iki jenenge awet enom awet timur. Datere ra ukur. Wah, tenan Kelas kok ya. pimpinan utama, aku teko cetek langsung lho. Mas Percil pondar apa dereng? Weh, kaya ngono pelayanane kaya ngono. Kula nggih matur, dereng Pak. Mriko lho, bahasan aku ning kono capjane dibadhok cacah. Lah awakmu kula pancen cacah ki carane terus capje iki ya padha oleh jamu. Kowe kudune ngalah kowe iki. Kula pun ngalah saestu sebab napa? Ngalah kok kowe ngresula. Mboten ngresula ngomongi tok. Cacah iki niki acara ngeten iki. Acara apa iki ya Cili? Acara apa? Sirene ulang tahunnya Apple. Yo kenake acarane biasane lho, Bos. Ulang tahunnya PT Selekta. Sing ping pira? 75 tahun. Nah, kowe kudu roh werdine. 75 tahun itu 75 tahun itu adalah berlian. Artine berlian kuwi. Apa berlian iki? Ndak ora browsing iki tok iki ora browsing kowe. Angkane angka berlian. Maksudnya berlian. Ibaratnya berlian carane. Ibaratnya iki berlian. Oh, biasane du karo apa wis ora kena. Berlian itu yang utama. Tetep kemilo. Tetep utama unggulan di Kota Batu. Alhamdulillah. Biasane nak selawe kuwi perak, nek 50 emas, nek 75 berlian. Berlian tegese abadi. Abadi selama-lamanya. Selalu kemilau. Kemilau setiap saat. Percil Kang Rudi Gareng wis 14 ning kene. Masa? Sebab apa kok mesti dagelane percil wayange sampean wis dianggap dulur dhewe sing mestine wis dianggap keluarga. Ya wong loro iki tok sing kena dinyang. Kowe engko tak beacok rumah aku. Selekta iki lho, panitia Pak Sujud ki sembodo ora tau kok ngenyang ki ora tau ngawur. Pak Sujud ngawur. sembodo sak ngisore. Angger tindak nggonku mesti nggawa apa-apa. Masalah kuwi sampean ben ra unggane rego. Ora ngono. Kuwi jenenge adat budaya ketimuran. Leser.
Leres. Ya leres. Kuwi tirunan kowe dolan nggonku bolak-balik kowe tau gawakne aku apa-apa. Pak Sujud, Pak Pramono, Pak Wito lan panitia mesti nggawa minuman apel. Lah kowe dolan nggonku nggawa apa kowe? Lah nek kenane telek pitik. Apa? Telek pitik kok sembok gawakne. Lah digawe pakan iwakmu kuwi. Lah kuwi kurang piye to karo Oke sing nggawa kowe to? Ya iya no. Lah nyang apa to kok lek kene pancen gudange apel. Apel. Mulakno Apel Pak Sujud nggawake minuman apel. Lah mriki apel napa? Lho, apel batu no. Lho iki lho. Apa? Apel kok batu iki jane kocluk ya man. Lho, piye to kowe iki? Apel buah. Ora enak apel batu. Lah iki Wong-wong monco ning ngarane kuwi Iki apel lek batu. sampe mbadhok apel batu, merotol untune sampean tak. kose to apel iki jenenge pancen kategorine apel batu. Apel mana lagi? Woi. Kuwi pelem. Apel ya enek mana lagi ra percaya kowe. Berarti Nanti apel. aku ora oleh lek mana lagi kok iso. Sesuk tak tukokne rasa mule. Mergo Pak Sujud ning kene akeh apel, aku digawake apel. Lah kowe kok nggonku nggawa telek, nggonmu apa gudange telek? Ora ning Kuwi ngono. jiwa lho, Yang simbol lho bahwa di sini apel bludak. Lah nggonmu sing bludak berarti ya Telek. mau Lho, ya. ora ning ngono lho, Kang. Awake dhewe lek ning kene kan acarane ulang tahun. Ulang usah tahun. rembug masalah telek, ora masalah apel. Sing dirembug itu PT Selekta. Lho iya. Yang setiap saat nuwun sewu nguri-nguri budaya niku luar biasa. Tiap ulang tahun ora ninggal kabudayan. Lah bener, ora enek liyane tan koyo ngene iki ora enek. Lah lek sampe acara koyo ngene iki kok tahunan gak enek, rugi. Lah sing rugi. Sing rugi. Aku karo kowe lho. Ya aja diketokne ngono to kok ya wong rumah. Lah wong ndengenane ra ditelepon. Pak Sud, telepon aku ora. Kayak kaya kowe sing curhat dhisik kae. Ngono. Mbok Kang aku ya peteng aku arep takon sungkan kae kaya kowe iki. Wotongamu ora. Sebab kula kalih Pak Sujud, kula kalih Pak Rosti, semuanya itu niku pun pelek, Bos. Ngene, wis darah daging wis dadi sedulur. Nggih. Ngono. Lah niku parkiran Jawi niku sinten sing gadah? Lho, awakmu to? Kowe duwe Awakmu. aset ning kene ta kowe? Duwe aset ning kene parkiran. Kowe duwe aset ning kene? Kowe sing ngedeg-gedegi Lah aku. parkiran lho. Aku entek kok nyelot suwuk nyelot tombo sapa sing duwe aku. Potong tak kira lek kowe melu. Rumah saku lek arep pamer apa piye? Mula kuwi aku tekok ning kene iki lho, Bos, iki acarane ulang tahun kowe ngaturne apa ulang tahun? Lah aku Ayo ngaturke wujuding swasana sing apik buat spesial ulang tahun PT Selekta. Oke. Aku mung sesulih karo sindenku ngonekke lagu ulang tahun. Nah, kowe arep ngonekne apa kowe wong loro? Lho ngene mercon ya ora apa-apa, ayo ngene Apa? mercon, mercon. mercon kaya cuma mun dar-dar ning jaba. Panitia kowe Lah lek jenenge seniman ya kudune nyanyi no, Bos, sampean ki kok. Lho, suaramu apik. Ya apik aku timbangane dalang kriting. Dalang yo. Kriting ku sapa maksude? Awakmu kok kriting Rumah karo aku. Dalang rambutnya Kowe- kok dalange rambutnya kok sedap ya. Ayo diketok digodhog. Layak anggar aku nggonmu kowe kudu goreng. Kowe iso nembang. Apa? Apa tembange? Aja ngomong pecel tumpang ngene. Ora. Ora. Mas aku. Rumah saku. Nadane coba niki Arep nyanyi apa? lagu. Kowe iki nggumun apa piye? Bos. Wong bola-bali sowan Selekta kok teko kene nggumun iki lho. Mesti gumun apa? Lho nggumun kowe berarti. Omong ngono. Ketok. Omong ngono. Kakan mangan sego goreng lho ketok ngono gitu. Pak jenengan ampun misik-misik niki ra yo ngeten niku. Sing isi Itu sebuah nada Pak Rut. Pak Rudi. kunci ta. Ya. Nah, ngono lho omong lek kunci kaya Jenenge apa ya? Kirut. lah kowe aku apik upama kowe ndalang coba lek aku lak kirut tapi bareng kowe kiper ngene terus piye? Ya ora apa-apa. Eh? Ya ora apa-apa. Lah Wong aku lho wis macak dalang. Ngelek-elek kancane lho macak dalang ya ndelok-ndelok to. Lah kok lho aku dedek kowe apik no. Lho apik kowe pantese ngono kuwi bagus. Ning Macak. kurang titik. Kurang apa nek? Ngen kene wae ana brengos jojon. Nah, minggu Iya. kucluk kaya wong kucluk ngono lho. Bareng macak dalang Niki niku kersane nganggo tulis blakon. selendem niki sing nembang. Mbok iki ya dipacaki dalang ngono kuwi. Lah iki wis pacak dalang lho, Bos. Kula niki pun macak. Mataram. Iya Mataram to. Lah niki kaya Lah wae Solo ngono kuwi blakone Mataram. Aduh. Endi? Ya wis ngono. Ya wis enak ya iki aku nggawane ya iki tok, ora nggawa liyane kok. Mas aku sowan Lah Pak iya. Sujud kok sandangane panggah ora tau ganti. Lho iki ganti. Lah dek kapan tahun kepungkur ya kaya kuwi. Masa yo ngene iki. Sesuk tahun ngarep awake dhewe macak Dayak. Wis. Wis. Ya aja terus ngono kuwi to. Aku susui nesu karo dalang sitok kuwi. Bojomu demen kowe muni macak ndayak dhek demen weh. Demen no sampean karo dalang nggo TK. Sawampluk bisa. Usah kok Ya ora yak-yakan. mungkin ngono kuwi rasa yak-yakan omongane Lah, biasa ae kok. Bareng macak Jawa ngeten niki nganggo pakaian Iya. Jogja
Jarite kerapeten le mlaku entul. Aku angel. Lah aku kaya nek sing kecepit yo nembang. Nggih. Lagune apa iki? Mbok nyanyi. Kok manut? Diaturne sapa iki tembang iki? Pak Sujud. Atur dumateng sedaya para rawuh. Semuanya yang Lah iki buat sedaya ngono lho. Lah iya Pak Sujud kan. Ya kabeh Mas. Masa Pak Sujud ganti jeneng sedaya. Nah, Ora. Pak Sujud Ora, ya kabeh lah kabeh. Sujud kuwi artine syukur kuwi. Iya, iya. Pak Sujud menika Bapak Direktur Direktur, Utama. nggih. Berkah selalu, sukses selalu. Amin. Coba. Nadane iki swantene sae. Heeh. Apa-apane apik. Nyapa ndelok jam arep nyapa? Kowe nang ndi kowe? Undian. Kok ndelok. Jam undian kok kowe tau oleh? Ora tau oleh kok berharap entuk Iki kok undian. mesti oleh aku iki kok mesti oleh. Apa angen-angen 14 tahun urung pernah entuk blas iki lho. Sopo aku ora tau ngomong ngono kuwi. Lah awakmu urung pernah entuk. Aku apa ngomong ngono kuwi? Sing ngomongi dalange kae lho. Ya kuwi barang loro. Pancen aku ya urung tau entuk kok ya ngawur. Yo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Lha iki arep salat apa arep nembang kowe iki? Arep nembang lho, Pak. Nembang ya nembang to kok. Nembang ya. tapi kan diawali dengan bismillah dulu. Wondonga dulu Ndonga diawali dulu. dengan bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah Alhamdulillah. ben uripe saya barokah. Amin. Bocah iki wis sembarang iso bos. Barang apik, suarane mesti apik iki. Urung muni. Heeh. Sae napa sae? Sae. Iki lho. Sae. Nonton Anu budalo dhewe lek ngono. Ora. Aja ajak-ajak kancane. Yo. Anatapate ye apate kekena apatia apate keketu apate to apate kut apate ye anatapat Mas, iki klambimu ngene kok iso Cil. malah Kok ora cocok karo kostume to? ya viral niku. Ayo viral tembang ngono kuwi anakku idut kayak pinter. Lah kok kowe teko kene diunggahne dipacaki api kok. Apa titik lho kok. Sing anyar apa sing lawas? Lagu mecete-mecete iki lho lagu apa? Anyar apa lawas? Sing lawas sae lho. Sing lawas. Ketok lek suwek. Lagu kok Tuwek. suwek. kok suwek. Suwek wong mecete kok yo. Nggih ditondomi riyen. Yo. Bismillah. Nadane apa? Kowe njaluk kono. Ndut. Iya. Eh. Oke lagu tok iki bos. Mari nyanyi. Los. Pokoke untuk selekta. Selekta. Copodo nelongso. Nyanyi apa? Nadane samono kowe aja pedhon longso lho. Lagune Kuwi kudune nadane. Iki Anak Betawi ketinggalan zaman. Nah, ngono. KTD. Aku biasane swara loro. Dari Sabang sampai Merauke, Nah, ngono. dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku, selekta idolaku. Tepuk tangan buat PT Selekta. Iki tak sanggup terusno. Rek ayo rek. Mlaku. Lambene sapa? Sapa? Aku Kok sing- sing nyanyi aku kok sampean Kowe kan nyanyi. Nah. Lah sing mlaku sapa? Wong aku sing mlaku ora ya oleh to. Kowe nyanyi to. Lah sampean lungguh ngono kok iso mlaku kuwi lho. Kan ngene ya iso to. Kowe jenenge ngisat. Masa dalang kok iso ngisat. Lho, kan ya oleh kaya aku tau mlaku ngene tau kok ya. Ayo jajali mlaku. Dah, masamu kucing diremason apa piye kaya. Ayo kucing diri matun kokonge. Iya, lah kucing diri masen ngisot iki. Lah ya mlakune ngene ya. Rek ayo rek. Pinter. Wong-wong ku iso kompak gumunah. Kompak. Cakap pengen Bocahku to. Iya. pengen jajal apa piye? Keri-keri iki pemusikku tak longi loro. Iya. Dadi engko Tapi iso kompak lho, Mas. Oh iya no tak goleki sing Kuwi ya jandon-jandon. dudu kompak kuwi Jajal. irit kuwi kok. Jajal pindho. Ya. Rek, ayo rek. Ping telu. Rek ayo rek. Oh enak kok iso kompak. Jajal. Latihannya kapan? Lho lah iki bocahku karo aku mesti manut no. Coba ping 4. Rek, ayo rek. Mesti manut. Ora kompak nggonmu jajal ping 5. Rek, ayo rek. Jajal ping 10. Rek, ayo rek.
Hop. Kowe iki anak buahku ora ngerti pimpong to. Lah kuwi lho ping 10 kaya nganti ping 11. Lah iki lek mau kobong ning ngene percil pucet lho kaya. Ya ora ning ngono berarti dhek kekompakane ning aku. Rek, ayo rek mlaku ning tunjungan. Rek, ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak aku kenalan cak. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong priul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak tepi laut, ceng. sebelum Aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta Karo sapa? kepadanya. Yo, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Ceng Kodok ngorek pinggir kali. Teot teblung. Kodok ngorek pinggir kali. Teot teblung. ceng. Oh, kendangan tok tak teluk dangdut tak teluk dangdut. Kok kedangan tok iki mana? Iki lo dijajal. Iki kan namanya kekompakan toh. Loh, iki ono kebersamaan. 78 tahun itu kebersamaan, kekompakan. Paham ora? Padha Ini karo selekta. Selekta itu kita harus kompak dengan generasi muda, kita harus kompak dengan siapapun kita harus kompak lagi ngoten toh. Iya, no. Ini kita coba dulu karena piring sudah berjalan, ini kita coba. Kowe aja ngurusi konsumsi. Kowe bagiane panitia. Yo gak mantapnya yo wis rasa dipikir. Lah iki genah penak, Bos. Ah. Minor. Teng teng ting teng teng ting. A ya. Main A. Coba ya. Niki lho, antarane yoga kalih sinden itu harus kompak. Kowe milih ndi, Le? Caramu jajal piye? Kowe milih ndi? Aku jelas milih sing kowe Sinden. Heeh. Aku milih yoga. Ayo arep kekompakan kok jajal. Iya. Kowe jajal piye? Tetep menang sing kowe. Coba ya. Heeh. Iki khusus yoga, aja nganti kalah karo sinden. Oke? Upamane takon bengok kabeh, oke? Oke. Awake dhewe lanang-lanang aja nganti kalah karo wedok, iya apa ora? Sing wedok-wedok aja gelem kalah. Mana suaranya? Ayo. Oke. Siap ya. Oke ya. Gendut dino yo santri lulusan pondok. Isih perawan yo durung tau ketemu. Tak rewangi sarungan gawe sapa. Assalamualaikum. Lah kono bapake mlero. Mana suaranya semuanya laki-laki, mana suaranya? Kok sik, Pak. Liya-liyane nganggo mic ora apa-apa. Aku Cil. Lah Sing rebab ra nyuwara ki lho. Aja anu kowe grupu kowe, Pakde. Nyoro kuwi mikmu ning arep kuwi. Aja nganti kalah karo wedok. Aku sing tak sawang tukang Piye? biola karo tukang rebah. Liyane nganggo mic kono nganggo biola. Dikau. Ayo, masih semangat? Semangat! Oke. Jangan sampai kalah, oke? gendut dino santri lulusan pondok isi
Assalamualaikum. Lekokno Bapak Emlera. Ayo kita tetap semangat hore. Kowe kuwi ya, kowe grupku kene. Grupe sapa iki? Grupe kono apa kene? Ora wira. Kuwi ya melu-melu ta kuwi. Ya kono ya kene. Ya padha karo wedok ngarep lo. Apal sel. Biasa nomor papa kaping 4 meneng ngedinga ngono. Iki ya padha wae. Rumah aku apa? Lah kowe kuwi ora nonton sikon. Kan para pamriksa kae agi nampa daharan. Dahar niku sing teng ajeng sing mingking dereng. Lho kae. Lah niki agek mriku. Lah terus kaping 4 sendoke ceblok piye kowe? Oh, iya. Ngawur masaku. Iki mungkin tembang-tembang kinario dadi panglipur. Panglipur. Malam berbahagia selamat ulang tahun buat PT Selekta. Selekta yang ke-75 tahun. Menika bapak-bapak tasik lelenggan, Pak Sujud, para bapak-bapak saking komisaris juga rawuh. Komisaris komplit. Nggih juga menika Pak Rusdi ya tasik lelenggan alhamdulillah. Tangga piyambak niku. Apa yo? Kowe iki anggere nek wong sugih mau aku tangga to kowe. Aku tangga mbak aku dulur. Kowe ngono nek kancamu tanggamu sajake wonge melaratno ora mau aku blas. Ora percaya to, Bos. Iku mek daleme niku andinge ril. Masa yo mau Ril apa? Bis. Jenenge ril ya sepur. di sebelah Pak Rusdi, nggih. Alhamdulillah sehat selalu lah pokoknya semuanya. Amin. Coba Cil, Nggih. bengi iki kejaba aku karo sampean aku ya kejaba nggawa Mbak Deni, aku ya nggawa anakmu wedok sing saka Kediri. Lintang rembulan. Lintang Kairo. Nyang apa to tak arani anakmu wedok? Dadi iki mumpung Mbak Deni ya rawuh to. Kowe kan di anak wedok ning Kediri. Karo sapa iki? Anakmu karo sapa ning Kediri iki? Wis tak. Ayo akoni. Anakmu karo sapa kowe? Wis tak tem debok lho. Ora lho mumpung Deni enek lho iki awake Aku dhewe. lho wong Wong lanang iki sing fair. Aku lho polos. Nek iya. Iki anakmu karo sapa? Iki sing Maksud- aku lho ora ngerti apa-apa. Lah kowe kok anu iki anakmu wedok saka Kediri kok nggih kok ngono. Jaremu anakmu. Wis tak buang rambutmu. Iki pahal. Maksudnya lah jenis sakmono iku ora sak anakku wedok. Ora ana bojomu kok terus Anu to? gak wani omong. Ibarate to. Ibarate. Oh, Aku ngono. wong polos-polos. Kowe kuwi. Polos sak pindho kuwi lho. Lah kowe iki rumah saku. Kowe iki kok ngomong aku pindho, dalang ya ping pindho. Napa ge Pak Dalang? Padha ae kok. Ya naudzubillah min dzalik. Kowe aja ngantek ping pindho. Nah, berarti sing polos ki aku. Kowe iki lho aja ngantek ping pindho. Lek iso ping 3. Malah nemen lho, Pak. Rumah saku. Gila ketoke Coba Lintang Kairo diaturi Nduk sayu. jumeneng. Tak arani tak aturi munggah engko menek rono malahan wong panggunge ning kene. Ampun. Coba trotak. Lho. Lho. Masa arep ping pindho? Aja. Arep napa? Biyen isih cilik saiki kok go wedi ya, Pak. Ya, selamat malam Bapak Suarane iki lho, Cil. Piye, Nduk? Om Rudi, selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu Om Rudi. Sugeng dalu wong ayu. Suarane khas iki, Cil. Kowe iki piye to? bindeng. Dari kecil kula nggih memang ngeten iki lho. Suarane mulai cilik. Lah iki sing opene cilik sapa to aku, Bos? Awakmu to? Lho, oh berarti anakmu tenan. Anakmu karo sing sapa? Enek Deni lho. Kowe wedi apa piye ngakoni tak? Ada mama lo di sini. Aku lho omong-omongan karo Agus. Wo anak paribasan lho. Paribasan. Nah, ngono wae rumah Aja saku. ngedek-ngedek iki lho. Titik-titik ngaku anakku wedok rumah tamu. Anakmu karo sapa? Pokoke anggere ayu diaku anak, mangke nek Ah. sugih Anak diaku kuwi lho. dulur. Ya jenenge wong sakmene kan saumurane anakku ya tak anggap kaya anak. Lha wong gedine lho padha karo kok kaya anakmu lho. Anakmu sik cilik lho. Iki engko cilik neh lho. Sesuk tak wantem tas mulim. Maksudmu anggap apa? Ya tak anggap Mau anggap apa? dulur. Loh. Ya lek kono gelem. dulur mana? Lah iki kene ayu gek irungmu mletok. Nah. Lah masamu malah apik irung mekrok timbane irung sing mancung ngono kuwi mangsamu. Lah nyang apa? Lho, Lah, irung lah, mekrok kok itu iso? kedireken boros. Irung mekrok itu istimewa, Bro. Merkok. Istimane ning ndi? Mekrok karo mancung kuwi nuwun sewu lak masalah udara kuwi resikan sing mekrok. Lah kok iso? Hawa ta? Hawa. Bawa ulune akeh.
Apa? Heeh. Ulune akeh sing mekrok dadi nyaringe udara itu lebih sehat. Oh, lebih bersih. Wong Ora ngono. percaya. Lah kan nuwun sewu, koi kan duwe irung apa ora? Lho, duwe Ning ndi gone? irunge koi ta? Ya, Ya ning gone. ayo ning ndi gone? Ayo. Lho, gone ya ning irung to. Awakmu jarane juragan koi. Sik to. Koi iki manggone irunge ya ning irunge ngono. Ya ora ning irunge. Mosok irunge ning kupinge, kan ya ora mungkin. Ya ora enek mesti. Ayo manggone irunge koi ning ndi? Lah nyapa kok ngurusi irunge keri irunge koi. Wong irunge aku dhewe kaya kene ngurusi koi barang iki lho. Kowe rumah saku ora Wong ki wong kaya iki lho. Lintang koi. Lintang Kairo kok. Lintang koiro. Lintang Kairo suarane penak, Bos. Halus. Iya mergo Suarane mancung. Iki- halus uga mergo mancung. Mancung. Kinat. Heeh. Nek suara mekrok ngono apa iso suara halus? Lah bojomu suara apa ki irunge mancung suarane kok gembreng keterak kucing. Wi maune suarane ya halus. Terus saiki. Lho, bar kuwi terus keterak kucing. Rumah saku. Lintang Kairo ki najan to isih sekolah. Ning nyatane ya nyinden teko ndi-ndi. Alhamdulillah. Rame ning pulau Pangestunipun ning panjenengan pulau Om Jawa, Rudi. ning pulau Kalimantan, ning pulau Sumatera. Rencana Alhamdulillah. sampean arep ning Palestina ya? Loh, kok teng mriko to jenengan? Sampeyan Panjenengan nyapa to Bos ngaten ngurusi niku. sinden. Nyinden. Lah kaya ngene mbok pamer ning aku. Lah Arep bojone selentem. nyindeni bom liwat. Bojone selentem masuk kaya ngono ya tekan dindi. Tekan dindi rame. Dingenane minggat nang tilih napa tukane gelang dingi. Pak, aja minggate to, Pak. Maksude bojoku ku yo rame tanggapan ngono. Tanggapan apa? Ora Wulan kaya ngene kok rame tanggapan aku pengen roh wonge aku. Nah, Coba Sinten-sinten. ulang tahun PT Selekta yang ke 75. 75. Pak Direktur Alhamdulillah. Utama juga masih lelenggahan. Bapak Sujat Sugeng Dalu Bapak. Alhamdulillah tasik wungu panjenengan Iki lho, ora kaya anakmu iki lho. Sugeng Dalu Bapak, tasik wungu Bapak. Anakmu tahu Sugeng Dalu bleyek. Unggah-ungguh Bleyek ketata. semaput ya. Anakmu. semaput. Kan mari ngomong ini terus nek cabal balan diantem ndase semaput. Mas aku. Nggih, Kowe jane kok iso diucapkan. mancing barang. Lah apa to? Nyambut gawemu ki apa terus ane senar. Kowe gledah-gledah ning kono tak tonyo pisan sakoke. Om Rudi suka mancing ya Om Iya. Rudi? Oh ya, saya itu apa-apa saya pancing. Wah, Opo ae tak pancing. Apa lho ora kepancing wong sitok iki. Sore mau percil wis tak jak omongan tak pancing dhisik. Ngentekno duit. Yo. Iya. Buat Pak Sujud dan sedaya tamu agung. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun buat PT Selekta yang ke-75. Semoga semakin Kowe tangane gedis. Ten iki lho. Lah ora lho, awakmu dalang apa-apa kok iso nggo baygon. Kok kaya apa iki? kuwi antiseptik loh, itu jaga-jaga. Kuwi tak nggih nyemproti serangga-serangga sing nyedek. Nah. Contone wis seranggane. Ngerti tumo. Contone awakmu kuwi. Enggak, Pak. ngono. Kowe ngerti rambutnya susu tumo to. Tumo mbiang. Yo. Iya, semoga PT Selekta semakin terdepan. Amin. Semoga Iki bahasa Indonesia. Jawakno. Penontone nek sing Jawa nek sing Indonesia. Ditranslate Jawa no. hari. Mugi-mugi PT Transit. Heeh. Heeh. Semoga Mugi-mugi Mm-mm. ya. Anu percaya bahasa Inggris kowe tamune reno-reno kok. Inggris, Pokoknya Indonesia, sing luar, Jawa. Sing luar pokoke awakmu. Ora percaya kari dhewe bar Jawa Inggris penontonnya kok luar Oh negeri iya oke. iya. Yo. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta semakin unggul ugi jaya saklaminipun. Bahasa Inggris. Ayo. Aku bahasa Inggris. Kowe ora percaya aku iso ya? Wis aja guyu-guyu kowe ora percaya. Lah basa luar sing Ayo, mbok balon, Ayo balon. bahasa Inggris. Balon. Basa luar Ayo. sing mbok isoni Luar apa? kok. Inggris apa? Inggris. Ngono kementus. Iso iki. Omongan karo aku deluk-deluk but because deluk-deluk ngono ayo jajal. Jajal. Iya. Inggris apa Hong Kong? Iya, iya. Inggris. Anu Nduk. Ya kuwi padha kuwi. Dari kamu bahasa Indonesia dulu. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta makin unggul ugi jaya saklami-laminipun. Nah. Big class. Lah kok Apa? sithik Big tok. class sih Iya, artinya sing apa? apik kan Mas? kelasnya Apa? lebih bagus toh. Iya, Iya, masa Pak. mau sithik tok. Ya sithik ae ora Lah sing ngarepe kok gak diterjemah nih? Ah mugi-mugi iki apa? Mugi-mugi itu apa? Golek Bahasa Inggris Inggris. jajal golek paling tidak nek yo. kamu sane mugi-mugi kowe. Kowe ape mateni kancane kowe. Paling tidak Semprot I baikon. hope ngono kuwi lho. Eh? I hope.
I hope a student kelas B. Ngono titik-titik. Oke. Mbok wis rawungmu sapa aku gumun. Titik-titik omong ngene lho Kang, badewe panggang ngono. Endi? Opo? Aku mau nyelui badui. Badui kecerekmu lah. Ngene lho Kang. Badui saiki ngene. Nyapa Badawi bocah kan ngene. Badui. Kuwi. Sapa kuwi? Ya-yaan kuwi sapa? Muni apa kowe? Lah, napa? Muni apa kowe mutasan? Badui. Anu Badawi. Utuk. Badawi ya mau. Ayo Ndra, tutuken Ndra. Enggak, Lintang diaturke buat Pak Sujud, Nyanyi apa, juga Dok? para Ngaturi. bapak ibu, Buat- semua keluarga besar PT Selekta. Nggih, semoga buat Bapak Sujud dan semua keluarga besar PT Selekta semakin sukses ke depannya. Amin. Semoga sehat selalu Bapak. Amin, nggih. Tambah-tambah rezekinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Anu ya, nembang njajal ngangge bawi, Nduk. Bawa. Bowo. Kula pengen Banyuwangian iki. Sirku tak bawa. Apa to, Cil? Kowe muni bawa dadi bawi. Sik saiki lek Baidui. Kok panggah Bajuwi to, Mas? kuwi mara tuaku mbiyen tak sawampruk Mas aku. Oh niku wau to. Iya. Apa? Anu Badawi. Ya buat Ayo. nembangin apa lek Banyuwangen? Bawa Banyuwangen nggih. Bowo nggih. Membiat mayone Suarane sapa? Suarane sapa? Sing urung teko Banyuwangi Lumajang wis balik kuwi mau. Lah nyang apa? Suarane saka Membiat mayon. Lah awakmu kok Membiat mayon. Nyang apa to? Tak koprok lho. Lah kene yo jebolan Banyuwangi kok ya. Banyuwangi pundi? Banyuwangi. Sampeyan niku Banyu Mili. Alas kumitir sing Oh! bendina ngene kan. Sing awakmu sing Acian. alas kene. Aku nongkrong ning jero mobil, sing takon ngono koplak Oh, ngene. iya. Kok aku karek nampa ngono lho. Sing gawe pondokan dhewe pinggir dalan. Aduh. Mas aku ya plak lumpuh plak aku. Kulak kleru tak bener nih. Iya. Ya. Ya. Lho. Mas bakul dak wayang. Membiat mayoni Yo, enak-enak no yo te alon-alon biyen hang penting kelakon Dion. Yuk. Jiro lupat. Terus Cil, dalem kono nek dalane apa ora? konten. Rono, wong telu Rono. iya, Ben rada iya. gerake iki lek kowe genjleng iso rusak. Nah. Eh, Suarane. Ho, ha, hi. Yo, alon-alon biyen hang penting kelakon. Cil, kurang ngombo. Kono. Enek dalane ora? Kono. Nah, nyedak para tamu kono. Mas Percil mawon to? Lho karo sampean Ya, karo katut wong telu Oh, iya. katut. Nah. Ayo, Eh. kula nyeluki neh. Lah gawe apa to kuwi? Ayo nembange buat panitia kok buat penonton Nggawa palu. ben ketok kok kono. Nah, Sewu Bapak sedaya kemawon Ibu. halus dan penak iki suarane. Nek ngono kan nyelot genah to. Nggih. Pamriksa nyelot genah, nyelot cetha. Iya, Ya nduk, terus nih. Suarane. Yo, enak-enak to ning hang penting kelakon. Cil penak ku lek nang kono sajake nang kolam kono njaba kono. Wah, Ngene lho, Bos. Aduh Masa golek. Pokoknya kene Pak Ucut ya aku ning ngarepe pas ngene ngene. Gelem kowe. Ayo ning kono ora apa-apa sik untuk lagu ini khusus buat bapak-bapak, ibu-ibu sing wonten kursi tamu. Nah. Gandeng bala biangan. Ora Dion. Nyerang biai. Syukur. Aku ngomong ora koden. No suara.
Piye rasamu ngrungokne suarane Lintang? Suarane Lintang, gamelane nyampleng kendhange Nyampleng. pas. Dalange? Dalange nggih sae. Sae jos. Sae jos jenenge niku wis sembarang saged. Nah, Kowe leres. kowe ngelem aku pek enek aku tok. Lek rene aku ngrasani kowe. Wah, Iya. kok ngamuk. Kok iya. Kamu ngomong iya. Ora. Ning ngarep kowe beh sampeyan dalang paling ganteng dhewe ning ngarepku. Ning mburiku dalang opo kae Ya, wingi tombro dirasani. peto. Iya. Ora. Mas aku. Tapi lek engko sampean rono to. Engko pas gara-gara tak dudoi. Aku duwe murid. Kowe. Anek Awakmu kok duwe murid iki. Nan kok gara-gara unggahno ya. gara-gara ya. Ah. Tak unggahne aku wis ngopeni bocah iki tak kon joget serampat istimewa, Mas. Tekukane boyok apik, Boyok iki jangkane sikil apik. persis karo aku. Esem-esemane Gara-gara ya. mimike wajah, mimike Muridnya wajah. percil iki kaya piye lak joget. Diwara-warane sik no. Engko. Nanti tunggu saat gara-gara muridnya tak percil. Ya, ndu. Ya. Engko gara-gara ndu. Mas aku. Ya, Nduk. Pianyu Ngene iki. Oh enak. Ngene iki lek ora ning selekta mergo saka mareme ati ngono ora kedadian. Ya. Leres. Kowe tumon, kelirku nendi? Lha kuwi. Lah niku Lah Lah, niki. adepku nendi iki njajali? Nerono. Lha ya mergo saka maremku pengin nonton Lah, kowe kok kono nggih, lho. nggih. Pak Sujud Nggih, mantuk-mantuk mantuk-mantuk. karo mesem nyawang Mesem. nglintang. Nggih. Kok yo Bareng mirsani slentem Pak Sujud gedek-gedek karo mesem. Nggih. Ning bareng nyawang kowe kok Pak Sujud kok kaya ngene-ngene nyang apa? Napa, Mas? Kowe urung nggae parfum kowe? Ora ape ngekeki dhuwit, tapi dhuwit ning kene. Tak sewu ampluk ngawur. iku lho bojomu diadepi dalang. Terus ora apa-apa kuwi los aku ya. Bojomu lho kuwi. Lah Apa? apa madhep rono ora apa-apa to? Lah Eh. bojomu didep kirek kowe ya ora nesu. Lho, Ha kowe padha areng ngirikke aku kowe. Heh. Ora iki lho. Eh? Bojone iki lho. Enek temu pirang perkara lagi kowe karo ngomongane ngirik. bojo lah awakmu ngomong kire. Pak Oh, jenengan ampun, anu Rek. cobi jegong riyen pripun? Anu, saged mboten? Lek perkirian ki ketoke apik kowe. Mas aku. Ayo to. Sebenarnya Pianyu wetan. Wetan Segara Lor lan kidul teh. Lor lan kidul alas sangka Lor lan kidul dot, lor lan kidul dot. Kaget aku. Son Patenono sone anu lho mike Patenono sing. Aku ki roh lemu ning kono ki melu, pengin melu rono ngono. Ayo sampean kono, sampean kono. Yo. Hangkaliat liwat Belambiangan dong, belambiangan dong. Belambiangan belambiangan Ojo takon seneng susah nanti Taman Sari Nuswantara. belambiangan umelaring taman sari nuswantara belambiangan umelaring taman sari nuswantara. Nyanyinya apa, Dok? Diceblokne
apa, Dok? Anu, Pak, dilebetaken apa iki? Gelang alit kenek, gerajakan kenek manut anu. Gelang alit ke mau? Gelang alit. Oh, Nggih. Nah, cocok. Gelang alit sing piye, Cil? Dor, tembak, dor. Iku kuwi waktuku kecil nyapa kok iso. Prok jadi apa? Malah Pak Tarno. Mas aku. Gelang alit ya iki lho, kok nyapa. Yo Siarno. Yuk, gelang alit bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Dale, Sok. Banyuwangi piye? Ya wis ke Tak di mana? Terus sewang au wae kumpul tapi nono jalane eman Dinata. pancen cara dangdut lawas sih penak. Demen aku. Iya, enggak sida. Mas, sampean aja ngono lho. Nyang apa? Wala wis ngomong ngono kuwi kono kemangkuken akhire nesu. Tak tungtak ngoten. Sing nesu sapa? Cacano lho, sampean kaya muni. Lah wis muni. Ya wis ke mana? Oh ngono. Saiki sewang Ampun ngantos muni ya wis. wong ngono dadi pokok muni kuwi mau langsung muni. Enggak penak lah. Pancen dangdut cara lawas ki penak. Siap. Iya, wis. Ya. Masane kok wong kok kancane arep dipuluko nembang. Betul. Lintang Kairo, Lili tang kakak ii roro. Diwaca ular putih. Lintang Kairo. Lintang Kairo. Ya diwaca ular geni. Nah. Wis pokoke sepisan meh duet to karo kuwi. Duet sama Mas Lentang. Nggih, duet apa? Lho. Beda apa? Duet apa isomu ya ming kene kono ya panggah kuwi. Pangatak. Apa ya? Mangkatak lah. Kok pangatak anu? Napa? Anu, apa jenenge? Apa? Lali aku. Ya kuwi. Sandal cepik. Enggak sida. Nembang wong loro diaturke buat masyarakat. Kaya ngapa sinden ki nek duet karo multi talent. Iki kan multi talent ta iki lentem iki swara apa-apa iso. Multimedia niki asline genset mbiyen. Genset. Genset. Ya, nadane Mas. Panjenengan kok sia-sia ta, Mas? Napa? Oh sia-sia karena. Niki mboten saged iki diapi ya mesti elek bisa. Jajal kowe, Cil. Awakmu ora ngerti. Botol biru kayak piye kok? Lali bos aku suwi ya. Tahun piro lho kuwi? Kuwi jaman aku rong rabi karo bojoku lho. Oh, masa? Aku ndagel wis tahun-tahunan. Akhire ngoleh niki kae ya botol biru kuwi. Perkara botol biru aku rabi. Aku oleh bojoku ya ning Selektake. Sing dikangeni Pak. Aku roh wong sing gawa ya aku kaya Mas aku. Lho, aku badhe ngudeni teko ilang. Precil teko terus gayane jagongan karo aku ngene. Anu lho Kang, aku tak nguyuh sik ilang. Lah apa aku ora ngomong jaman ki ora ngomong by the way. Enggak, kowe sik urung Inggris urung. Sing ilang sapa ta? Because. Mas aku by the way. Duet tembange. Duet lho. Lumo nempi ya. Gundul patul kemblelengan. Nyunggi wakul kemblelengan. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Hop. Wong kundo. Wong ayu. Lah kono yo gak penak lho. Gombal sik dirayu. Wong ayu. Wong ayu. Dalam Kang Mas. Cil, kowe karo aku wis tuwek aja melu-melu ngono kuwi. Iya Kang, iya Kang. Jajal kowe ngrayu lintang lek bojomu ki ora balang sandal pengen ro wonge aku. Ngene iki wayahe sing nom-nom. Rumah sawu sing nom-nom rumah sawu. Pripun Kang Mas? Cah ayu zeyengku.
Zaying apa? Ya sayangku. Oh, bahasa gaul. Kamu tahu nggak di luaran sana Ada apa sayang? banyak kerlap-kerlip yang ada di Dajjal. atas. Wow. Apa itu namanya? Kene rungokno iki lho. Kota Batu. Lah. Bintang yang di atas itu. Oh, bintang. Bintang selalu menyinari langit di malam hari. Seperti dirimu yang hadir di hidupku. Selalu menyinari hatiku sayang. Ah, sayang, bisa aja kamu. Kamu tahu Lintang, nggak? Lintang. Dalam Kowe muni sayang ning kono ki lahir batin. nggih mboten jane. Lho, kok mboten. Kowe nak anggepen lahir batin ngono lho. Emah, Pak Mak. Oh, ya bener. Aku ki wong sak gandeng-gandenge sak donya. emah. Yo, Roman. Dadi Cil, contohno sik Roman dulu. Kayak ben roh Roman. Iki rengeng-rengeng ngono ki mau. sisi cerewet. Iya ta rumah. Nah, Roman Cil. Cantik, Iya. aku di sini tanpa kamu tidak bisa. Terus gimana? Kamu juga jangan jauh dari daku. Enggak. Jangan sampai kamu jauh dari dekat denganku, sayang. Kamu tahu depan itu apa? Apa? Wong delokne lho. Kowe ngentak aku Aja lah, ngono ngacok toh. dah. Lah ngarep Depan itu apa? Ada bintang-bintang? Bocah ki PC kowe, penonton lho. Oh iya, Bapak Ibu penonton semuanya. Itu merestui cinta kita, sayang. Masya Allah. Sama kau nih. Sayang, Iya sayang. kamu tahu ini apa? Apa? Ini bunga. Ya bener. Terus? Lah ya bener ini. Masa isinya Lo bunga masa itu? gak diungkap nih? Coba isinya kamu bunga? cium. Apakah wangi? Begitulah perasaanku kepadamu sayang. Seperti bunga yang mewangi setiap hari bila aku bersamamu. Dan seperti ikan koi yang di pinggir kolam. Pasti dirimu selalu muntah saat melihatku, ya toh? Kalebu. Senadyan ngarungi banyu sekor. Buat Pak Sujud, buat Pak Dr. Andes Pramono, Ibu Ki Erdwin Nawang Wulan, Senadyan nyowo oncat saka raka Nyapa. Wis tresna ora bisa dipisahna. Bila cinta sudah melekat, tai kucing pun rasa coklat sayang. Kok Kita iso tidak akan pernah Cil. berpisah. Apa? anakmu digo cah lanang kok trimo ta kok. Iya, Tengah wengi. aku ya. Tengah wengi kok trimo anakmu digo cah lanang ku lho. Ora gampang wong bebojoan. Wei, iki sapa iki weh nangis? Ceritane Iki ngerti apa? Aku Iki tahu, anakku Sayang. gawe batok anu, Kang. Kurang Nangis, Jan. Nangis, cepet. Kula Ora sampeyan cari. gampang. Waduh, dugal kita. kula cah drak, Pak. Pak moro tuwa. Saya anak drak. Anakku mbok pakani apa kowe nyambut gawe ora tau. Delon saulan iki tanggap apa nih selek tatok. Lho, iki Ngono kok kemlelet. Aku selaku tanggamu isin. aku tanggamu isin. Ya mergo melu dhek lho selek tatok. Ora ning ngono wae nyambut gawe kudu penting le. Nggih tak pakani leker. Mangke terus enen gotri ngombene tap-tapan. Nadane. Pak, kula sampun tresno estu kali. Tresno apa? Anak sampean. Nadane sepiro iki? Ora gampang. Ora gampang wong Ora gampang. bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Ya. Aja nyanyi. Pak, kula Kowe iki tak omongi. Ora isin kowe diomongi karo pakmu iki. Yang mong nuruti mandemu. Apa bojo mbok pakani watu. pripun? Pak?
Yen mengkono mbok aku tak Iki lho. Maratua. Maratua. By the way, apa? Because kok iso panggah ngeyel bahasa Inggris. Ini waktu sudah menunjukkan Pukul. Lho sapa sing mukul? Maksudnya waktu sudah menunjukkan bahwasanya door prize segera diundi. Oh alah hadiah. Dor artine. Door Mercon. artine pintu Press. ceria. Pres hadiah. Nggih, panitia pundi panitia? Mboten niku yang panitia. Panitia udah membeli anak Oh. khusus door prize. Oh, khusus. Iya. Oh, nggih monggo. Door prize ini enggak dari panitia, nanti cuma anu aja. Oh. Apa? Mengelungkan. Wong mengelungkan. Mengelongkan iki basa Mas, apa? Mas, oke. Ini dari panitia untuk gabung. Nggih. Bahwasanya Panitia kan Oh, ini sing modele panitia. rupane panitia kaya ngene dari iki. Selekta. Beliau nunggu nek depan, Mas. Ini gua macan. Iki Pak, ini panitia ta? Nggih. Panitia Cil, kan ndi? Cil. Panitia dalam. Rumah saku. Piantun Selekta ora tau enek sing ngingu babi iki. Nuwun sewu kula sanes babi. Hah? Kula dugong. Apa? Dugong. Dugong itu lebih besar dari babi. Nggih. Oh. Nuwun sewu Adik. Babi. Ini dari panitia nggih. Nggih dari panitia penyelenggara HUT yang ke-75 dari PT Selekta. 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 Oh nggih, Mas. Siap. Sik, panitia. Panitia, Pak. Sikile kok ra iso. Nganu, Pak, kula mau tren dadak, Pak. Kula bakulan cilok. Oh, bakulan cilok. Bakulan cilok. Kok nyambi. Niki undian. Nggih. Iya, undian dapat apa? Hadiahnya? Hadiahnya ada TV 14 in. Kok mosok 14? 14 in 14. Total 42. 42. Iya. 42. Ada 10 TV Heeh. yang 2 rusak, Pak. Ki opo Tak so. Kene kira tau Ora. rusak. Kowe iki karo Pak Wito wis di briefing apa urung karo Pak Sujud di briefing urung? Kula mau sing anu malah Pak Sondok sanes sujud. Oh, sampean menika panitia. Oh, panitia kula, Pak. Dari PT Selekta. Selekta, Pak. Pak Sujud sing pundi coba aku dudono. Nah, Jare wis jenengan di briefing. tanggap bolak-balik Pak Sujud ora roh. Sing ndi? Sampean kan wong Selekta. Jadi, Pak Sujud yang yang mana? Pak Direktur Utama kita. Yang mana? Lah kok mau lihat kuwi lho langsung Kok mau kenekne iki lho? langsung sidak. Monggo niki Pak Sujud. Golek sinyal iki lek sing jenenge Sujud ku ngaco. oh ya Pak Sujud berarti ngacung. Lah. Berarti itu yang Namanya beliau. Pak Sujud. Nuwun sewu itu 42 in. Nggih. Total berapa hadiahnya? Ada 10, Pak. 10. Iya. Yang kita undi berapa dulu? 5. 5, yang Iya. 5 buat Buat kita. Oke, setuju. Heeh. Ora iki panitia dokoh ya buat kita. Panitia iki suka pari Maksudnya, suka kok. Buat kita bagikan lagi. Wong ngono. Ana Jadi kelanjutane. kita harus berbagi. Berbagi. Ngene, by the way, berbagi. By the way. Yo. Ngono kuwi wis Ah, ket menika. mau. Wo. Mbak siapa? Denny Kristiani. Kowe kan urung kenal. Tak kenal nih Iya. iki. Ya tak kenal. Coba kene wong ayu jumeneng wong ayu tulung. Atur panglipur mapan woneng PT Selekta. Bengi iki aja nganti ngujiwani gawe, mergo Selekta duwe gawe. Ambal warso. Andong TV. Kene. Jawah katimbalan Kang Mas. Piye kabar kawusanane wong ayu? Pikantuk pangestu saking panjenengan kula sehat. Oh, seger waras. Nggih. Sowan wonten PT Selekta bengi iki ambal warsa utawa sing diarani ya kuwi ngedum wujuding bebungah. Wujud ya kuwi kaya kotak kowe. Prabu dari Atun. Apa kowe ndelok nyang apa? Ndelok nyang apa? Delok iki. Wong ndelok kok ngomong ki lho, ndelok iki kan nek ning kono tok. Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Lembo. Wong iki negara Sukodana ora nek temenggunge mek ratune karo bojone tok. Temenggunge wis Mati. anu. Aja ta. Temenggunge Kok iso ndongakno bojone kaya ngono kuwi lho. Piye? temenggunge keplites sebur. Aja ta. Lebdo Wiguna. Apa miringke gurem ceceker kan Mas? Iya. Ngaturaken Iya. sembah bekti mugi kuncut. Wong ayu, Dawuh. apa mapan ning Taman Sari kene tentrem ora ana beda suwijapa. Sabar, Bro. Saya sami tentrem kan Mas, mboten wonten kirane sawiji menapa. Oh. Kan Mas.
yen kaya mangkono pancen kena diarani kowe iki wanita utama. Nek ana kakung Bali mapan ana ing Taman Sari, sira mesti dandan Sulistya ing warna. Tegese ning kene tentrem ora ning Rubeda Swijapa. Mboten wonten, Mas. Lek mabuk ning isor mawon Mas. Apa kowe tresna karo pun Kakang Wong Ayu? Kok dadak tangklet? Tresnanipun Donya prapteng blan. Mas ulane wong ayam suara tanpa rupa niku napa Enek to? tamu Kuwi jenenge makhluk kang andupara. Adat sing wis kowe krungu swara apa Wong Ayu? Entut. Jangkrik. Awakmu wong delok kuwi. Nyang apa to? Aja mung siji, bakal tak alangi wong 7 bakal ning ngarepku bakal. Kowe apa ora ngerti yen aku nggawa wadyabala? Kowe sapa wani gonjak marang garwaning sun? Kowe sapa? Kowe sapa? Pak Wujud. Aja Pak Sujud, aku ora wani nek Pak Sujud. Liyane, karo Kanjenge gah aku ayo. Ya aku kang aran Apel mana lagi? Apel mana lagi? Kowe ngerti sapa aku? Sapa kowe? Aku Prabu Sela on Seven. Sela Hadi Kromo Inggil. Yo, si Sela on Seven. Kowe arep ngopo? Aku ya ora ngerti iki sing bakal ape tak boyong. Iki jenenge Yayi Dewi Strawberry. Yo, Ngopo kowe seneng karo garwaning sun? ape tak budal tak gawa boyong ana ing kraton Indomaret. Hei, Kraton Indomaret kuwi. yen ngono kowe kudu ngliwati sing diarani ya ki Tumenggong Kasir. Hei, Prabu, sapa jenengmu? Sela Hadi Kromo Inggil. Sela Dikrama Inggil. Heeh. Aja mung siji. Bakal tak basmi ana 5 ana 7 ana 8. Yen ngono kowe wani karo aku. Ora, Ora wedi karo wadyabalaku. sapa? Ya kuwi para melon-melon mana lagi? Kowe ora. Napa to Kang? Melon sing kuning lho, kuning berarti mana lagi kuwi jenenge. Ora percaya. Kowe wani karo aku? Aku prajuritku akeh enek bethek, Iki babi. babi, enek ngepet, babi ngepet. Yen ngono kowe wani tanding dina iki. Ayo, maju, maju. Bas, awak dhewe ora ngatur strategi lho, Bas. Nang opo? Nggawa prajurit mau loro. Alah, padumu pesan kalahan karo aku. Rumasaku. Pet. Aduh Yayi pujaning sun. Abang do lambemu kepranan jroning atiku. Mustikaning wong sak bumi Terusno. sun tampang sun lelo lelo turut tono branto mamin ndang tak tung deng tung piye lek ku gandrung iki mau lintang asmara rasa ngene iki apa kowe walengkrik ngopo kowe Jenengan saged. umpama kowe duwe bojo iki mau tukokne apa Bakal tak. iki arep kok pek bojo Kula mboten purun Kang Mas. melu wong ayu Mboten. kae wong lanang sing uripe bejo kuwi tau ceblok kawit kambile sing pecah dudu sirahe ning kambile kambile mongko ning Omonganmu Kale gosok. panjenengan mawon. Apa ya aja santet to. ora gawa nenek Wong kowe tresno. ayu. Tung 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 Babu Pepujane ngati. Kaya ngene. Kowe arep gawa iki? Wong nang-nang. piye kowe diboyong karo kuwi Senggal Apa?
awakmu. Kowe melu aku apa kuwi? Derek niki bayari niki ya. Kowe melu kuwi? Nggih. Duh dewa sawo Jawata. Jawab togong wah sono mring wa mami besok kapan ketekan jenjer lan wong ayu umpamakno sinah kodhok tanpa kawanen prau sasat ayo aku yo duwe kene jajal lek ngrayu bojone dhewe-dhewe kaya ngopo jajali nyidam syariat Mo. Mas, ngene kumat pun. wis ora apa-apa nduk Deni kowe melu kuwi pancen takdir Bulan dhewe iki. takdirmu bahagiamu sobekmu melu kuwi ya Kak ketoke kathah sobeke. mboten omong opo kowe pomon duwe bojo kuwi Deni arep mok tukokne apa iki sesuk njaluk kalung pilang gram wong ayu nah kuwi ditunul sik njaluk pirang gram 100 gram kan. aja to 100 gram 1000 gram tak golekke Kuwi apa ora? Ayo. Bungkuk 1000 gram. oh Gram perangane kok. lah kene wong sugih kok ya tak bukokke ayo Dalang ki garwane ditumbaske kalung 1000 Kene saiki. gram. arep mau tukokne apa kowe kelingan bang titilmu tak tukok skincare nduk Cahayu Skincare apa, Mas? apa skincare biar glowing Skincare sing telu setengah kae. regane pira 350 Loh, mau ning sak truk digerak keluargane wong loro kuwi. Ya aja kaya ngono Wo. ta nek keluarga ki ya. Cocok, sing aku. cocok, Bos. bulan madu njaluk ning ndi Ning luar negeri. luar negeri aja aduh cukup ning Selekta ning kene taman bungane nek perlu Awake dhewe. adus ning kolam renang Kono turu ning Selekta. ning hotel Hotel. no kok ya Roh kowe sebabe apa? Apa? Wegah bayar. Kok iso? lah nyang apa Lah kancane kabeh ora mungkin bayar. Kere, warga kere. Lah. Awake dhewe Kowe ning camping ndi? ning parkirane Selekta. Kok tambah lah nyapa kok ora ning kamar Ora apa-apa, ning kono nggawa anu dhewe, nggawa apa ki jenenge camping. Tenda. Tenda, ora kaya awakmu ora bayar. ning kan mergo kanca sedulur Aku ya dulur ya kanca. lah kowe Ya ben. Lah kok ning parkiran. lah nyapa kok ning Ora apa-apa, parkiran luas malah lak pelayon po enak mlayu wae. Apa awakmu? Semasakku. Kowe keluargamu apa mbok kae apa jajal coba? kowe njaluk mobil apa nek perlu sing ning donya regane sing diproduksi meng sitok sing larang dhewe limited edition, Mas. limited Aku, edition Mas. Alphard no. Alphard sing tahun keluaran baru ya Iya, yang baru. ora kaya nek percil sing tahun lawas tuwek ireng kae Elek. ya Kayak muni trenteng teng teng teng. heeh tuwek kae nek percil ireng kae tuwek kae sing enek mburine nek gambare ngene-ngene Wis kae ora tuwek usah tuku sing mulo-mulo awake dhewe tuku hijet. Lah. Kok ijek? Ora apa-apa. Kulitku malih. Ora masalah awake ibu dhewe budal klunuh-klunuh. muga-muga mesine mbledos Lah mbledose ning pas omahe dheke. Apa omahmu? pengen dahar apa wong ayu kene lungguh rodok medun kene men saya caket karo pun kacang Aja nganti kalah. Aja nganti kalah karo tangga sebelah. Mas, kayak di pangku apa Wes pangku to? enggak kuat tuh coba hati-hati. botol biru Yo, Cahayu, iki engko awake dhewe mulih ning omah. Gus Berkah lak buka sean. Lho jam Toko Mas. ini tutup sesuk awan. Oh iya ya wis anu. Lah piye? Oh terah golek dino minggu. apa Ya kowe ora ngrayu apa-apa. bojomu iso mau kapan bojomu Ya tak apa-apane ora apa-apa iki bojo-bojoku dhewe kok. Kowe lho isomu apa? bila kamu di sisiku Yo ngono kuwi, Mas. hati rasa
Kowe apa? Gundul Lah dalah. Krayu kok. Kowe berarti kowe gundul patul. kowe ora tresno karo bojomu. Anjane tas digundul Dik. Mas aku. Mas iki gundul cintane lho, Mbak. Kono nembango karo Mbak Deni sik kono wong loro. Aku ki swara ku jane luwih apik kok nggonmu. Kono nyabrang kono. Sini Mbak Putri. Kono nyabrang kono lah. Mas. Jane umpama bojoku melu ning kene melu kumpul sisan. Lah. Sama dia ndek bojo. Bojone sapa? Lah bojoku Sing pertama apa kedua? Sirmu jare karo loro. Ora, tapi bojone iki wireng tenan, Bos, tenan. Kupinge dawa. ayu. Koyok kire. Jajal nembango piantun kalih bebas untuk keluarga besar Keluarga PT besar Selekta. Engko bar iki undian goro-goro ya. Goro-goro niki. Goro-goro. Aman, Bos. Napa nduk petung tak wae wektu 3 sasi. Lah Ya kesuwen Lah engko lek lagune ora klop, Oh iya, emang kudu klub. Tak Agus sik. sampun panggih. Sampun. Apa? Lestari. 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 Lestari alamku. Lek Pak Sujud kocluk lek Pak Sujud. Wong lagune dudu kuwi kok ngawur Lestari alamku kok terus nyawang aku Mas ki. Percil. Dalam. Kula winginane kepanggih kali Pak Sujud. Dateng pundi? Ning ndi? Dateng rumah makan no. Loh, Lah kula pas medal ki Mbak. Terus kepanggih kali Pak Sujud. Ya terus ampun. Saman maem. Pak Ustad ya maem. Ya maem to. Sing bayari sapa? Pak Sujud. Oh ya wis ana ya. Piye to Mas? Lah sampe apa musing bayari tak jaluk nih saiki tak kon ijo. tak kotak. Sau Pak Nuwun, Pak Sujud. Pak Sujud ki piantune anu kok. Pak Roasting ya wonten. wonten. Pak Endah juga Iwas ada. teratapan aku. Padane awakmu dijajakno kancane sesuk kon ngijoli. Mas aku jumbo karo kekudangan muga-muga Selekta tetap lestari. Amin. Nggih, ini Putri pinarak sik Mbak Deni tetep ana kono karena ini pundutan. Nah, jadi mumpung Pak Sujud rawuh kira-kira ngersake lagu apa ya Pak Sujud, Cil? Cil, kowe ngutak-ngutik gamelanku sesuk nek ilang lunture, berarti kowe jarah-jarah kowe. Iki lho, enek Aku ngerti kowe tuku gamelan. iki lho, Nek lunture aja ngorot nek kancane ngono kuwi. enek sunduk ning kene lho tancep ning Mas. kene. Nggih. Mas. Tapi Nembang napa, Pak? napa Pak? Menang to jenengan ki kok. Untuk Mbak Deni. Anu, Percil kersane duet kali garwane pun nggih. Wah, cocok. Nggih. Nah, duet. Nuladolaku. Apa Cil? Manut kowe duet karo garwamu. Siap. Anu botol biru lho, Mas. Gak apa lagi. Aja ngo botol biru Apik neh. duet kula niki mengke. Dalem nggih. Sae. Ayo Mas. Titik. Rrrr. Waktu ku kecil aku gak tahu lagu apa? yang mungil-mungil. Mungil. Ku sentil-sentil, ku kerapentil, gak taunya pensil. Waktu ku tolol, aku gak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol-senggol, ku kira pestol, gak taunya. Iki viral lho lagu iki. Viral iki. Iki Waktuku kecil apa Nduk? Waktuku kecil. Aku gak tahu yang Aku nggak tahu. mungil-mungil. Terus Ku sentil-sentil. sentil-sentil ngene. Terus gak taunya kira pensil. ayo ra mau tutupne gak aku takon lho. Apa Cil? Sentil. Ku kira pentil. Kukira pentil ternyata Pensil. oh pensil. Waktu ku tolol, aku gak tahu yang nongol. Nongol. Terus Ku senggol-senggol. Senggol. Ku kira botol gak taunya apa? anu botol. Kentol. Pistol. Oh, mistok. Waktuku gabut, aku tak tahu yang kriwut-kriwut. Terus Ku cabut-cabut, ku kira rumput, tak taunya rambut. Waktuku cangkruk, aku nggak tahu yang keruk-keruk. kok iso ta iki? Ku garuk-garuk, ku kira jeruk, ternyata jempolan. Iki, ya iki genti kowe. Genti kowe. Lalu gue cedek kok ya.
Grup dhewe grup. Dia wingi nyanyi ngono. Pas aku capek, aku gak tahu sing jemek-jemek. Heeh. Tak demek-demek, tak kira telek, ternyata mentok nelek. Aku iso kuwi. Pas aku turu, ora sida wong turu kok. Iya wis. Gak sida nyanyi. Mas, Ya, nadane pelok. spesial kagem PT Selekta. Siap. Ya, dongakno, Nduk. Nah. Semoga tambah jaya. Amin, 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 amin. Bertahan dikala gempuran-gempuran. Luar biasa. Tenan, iki ngene, Cil. Awake dhewe kudu terima kasih Nggih. buat PT Selekta. Siap, siap. Nyatane wayangan hari ini Cak Percil harus bisa. Mbak Deni ya tetap harus hadir. Heeh. Aku sak rombongan Harus. ya ditimbali sowan. Nggih. Mulane iki jenenge raketi kekadangan. Ora minggur wayangan, ora minggur tanggapan ning Betul. raketi kekadangan. Kekadangan. Muga-muga Pak Sujud dan seluruh PT Seluruh. Selekta tansah berkah selalu. Amin. Amin, amin, amin. Tembangin apa? Nadane ne sampun. Na. Tutu. Oh, tutu. Apa teh? Dan aku kangen. Musik ae. Ayo karo gamelan. Gas kurang dhuwur. Oh iya. Aku manut Agus. Aku saiki manut Bisa. Agus. Kowe karo Agus kudu. Agus soalnya mantune Batu kene lho. Kowe ning Batu kudu tabik karo sing Siap Gus. Dikira tak celuk Gus sewalami wong ngene. Gus apa? Darani Gus Kibat. Gus jebul jenenge Agus. Yo. Dan aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu nang atiku. Ya, 3, 2,